Dan ini kalau mau direken, monggo menikah kersanipun Bapak yang kakak ambung keti Adi coro langan beksan wonten kalau dengan dalu menikah ngagem karturmi menikah kersanipun Bapak Sumar poro diri poro bapak ingkang sampun rumaos nyepeng karturmi monggo kulaturi jumeneng lumampah tumuju sasana langen beksan sepeda malih kula mung dederek kersanipun bapa ingkang hamengku gati parantine sambur mambuka utawi gending kang sepindah yang mriki sinareng kanca madya laras niki sinareng sida mukti kalajengaken monggo. Monggo to monggo para bapak utawi para kang mas ingkang sampun rumaos hanya bengkar turemi mereka pratandha panjenengan katuran beksa pramila mangga panjenengan sedaya katenggo panjenenganipun Ibu Wari menawi wonten cacah kali welas Wingking Pak Mangga. Cerwen. Duri kira sunggal Mangga. Rama Rama. Cerwen. Cerwen.
cukup. Sinareng Madya Laras. Suwe
sekencor waswane ora ketemu ketemu pisangan ning awak mujur ireng-ireng tunggak jati tok pakonono aku seneng besaku we mati bareng tak lakonono suwe ora batik masih batik jari te kamong yeah. Gones, yen ngetan bali lon diwas kencan mong trimo nonton. Kamis pito mangan jenang mawi juruk ora madang wa to. Amen.
Pak.